Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Engkang jamaah meniki enten sing tanglet tentang napa niku namine buah. Saged dikatakan buah, saged dikatakan napa nggih niku? Kacang ijo ngoten nggih. Niki jamaah senengane sing kados mistik keten niki ditangletaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Napa saged dikatakan buah kacang ijo ngoten mawon nggih. Kacang ijo menika sing umume didamel nggih kala nggih napa meniku. Tapi niki mboten maksudipun kula ngertos. Krana kula alhamdulillah niki nggih saged diparingi semrap dhateng Allah. Sesungguhnya napa fungsine niku wae. Kacang ijo menika wonten kisahipun wahdatul wujud wali Allah sing tasik gesangi. Nggih niki sampean pirengaken sak temenane. Niki sesungguhnya ilmu ma'rifatullah. Nggih niku. Kacang ijo menika dados sejarah angsal dongae wahdatul wujud waline Allah niku. Wonten tiyang nika ceritane mawon nggih diambil hikmahe ditambih ilmune. Wonten tiyang semasa hidupnya jahat mboten karu-karuan tetanggane sampai wonten lari alit ingkang nginjak latar napa namine niku gandoke ngoten nika lho. Nggih. Niku diwamuk, diseneni mari ngoten mendhet toya, mendhet sapu dipel. Niku saking jahate niku. Nggih termasuk ten tangga-tangga lintune menika. Masyaallah ngoten nika nggih. Lah niku nggih wis namine tiyang jahat niku ya napa sih? Gak peduli lari alit, gak peduli wong napa-napa, seakan-akan awake rumangsa bersih dhewe. Niki sejarahe wahdatul wujud wali Allah menika. Nggih, lami-lami ceritaipun cek mboten dalu-dalu jamaah niki moko didamel ngeten mawon. Pejah tiyang iki ajenge pejah. Sulit montang-manting mongko menika lek ancene kehidupan sehari-hari nggih kados ingkang kula critakaken niku wau. Ajenge pecah sulit montang-manting. Maka wali wahdatul wujud menika dugi ana apa iki kok rame ae kok ana apa ngoten. Maka enten sing jawab dereke salah setunggale. Niku Pak, derek kula kajenge pejah mboten saged-saged. Oh niku ah. Oh nggih, monggo. Kersane mangke menawi enten sing yok napa dateng mayit niki, dateng sing kajenge pejah niki, monggo di Al-Fatihah sareng-sareng, di Al-Fatihah. Nah, setelah di Al-Fatihah menika wahdatul wujud waline Allah niki sanjang. Gorengno kacang ijo engko ambek ngomongo. Aja tangi-tangi lek kacang ijo iki gorong cukul. Oh ngoten apa? Nggih. Nggih, moko ditole mawon mboten enten tiyang niki. Lah niku bukti walipun Allah. Ngoten akhire nggih niku wau pecah. Digorengaken kacang ijo niku wau dimakomaken ten tempat umum di salap ten sekitare mayit niki wau. Ya alhamdulillah mboten terjadi napa-napa ingkang diceritakan umum niku. Oh iku jahat dia cek uripe saiki mati. Engko lak dadi jerangkong, engko lak dadi ngene. Lah niku umum niki. Nggih, moko meniki ceritane sejarahipun doa wali wahdatul wujud tentang kacang ijo niki wau. Lah niki wonten malih
Nggih kados ngoten. Krana ancene lek tiyang jahat-jahat menika pejah nggih umume dadi jerangkong, ngudha tangga-tanggae dog-dog menika. Niku fitnah napa bener nggih panjenengan ingkang piyambak ingkang ngerteni niku. Tapi nggih terbukti nggih mugi-mugi mawon niki sekedar dados ilmu. Lah niki nggih ngoten. Enten tanggane jahat sing kados napa termasuk saged nyantet. Lah niku karena ilmu santet niki lek mboten disasaraken ten tiyang senajan tiyang mboten salah ilmune kena anak turune dhewe nggih muga-muga mawon. Nah niki nggih termasuk ten jamaah-jamaah niki nggih wonten niku. Atos-atos panjenengan. Mugi jamaah niki manfaat sak benerane dados hak kebenaranipun Allah melindungi putra-putripun sak pitung turune panjenengan. Moko menika nggih ngoten. Tiyang sing saged nyantet niki wau. Pejah, kajenge pejah sekarat. Beberapa kali wis disebarkan ten daerah-daerah dugi. Ternyata urip maneh. Berapa tahun, berapa bulan, nggih ngoten sekarat kajenge pejah, diceluk maneh dulu kelompok-kelompok maneh. Urip maneh. Niki siksaipun dhateng datuwuh tiyang ingkang saged nyantet. Lah ngoten. Moko tiyang niki lek pun pejah nggih ngoten. Dadi sejarah doa wahdatul wujud tentang saged dikatakan buah kacang ijo niku wau saged ndadosaken ilmu krana doaipun wahdatul wujud niki wau tiyang jahat niki wau boten dadi fitnah sing dados nggih cerita umum-umum menika dadi jerangkong krana lakune seuripe jahat ten tanggane jahat ten sinten-sinten. Lah niku dadose kacang ijo niki wau fungsine senajan tiyang biasa tapi berperilaku jahat nggih kados dingotenaken niku napa malih dateng tiyang sing saged nyantet-nyantet niku. Lah niku nggih. Ya nggih. Moko napa sih sak benerane niku? Dukun santet niku nggih mboten enten fungsine napa-napa, salah wis melarat nglarani wong, moko lek sing tepak padha ngertine ngene iki ya muga-muga Allah ingkang ngatur segalanya. Karena jamaah niki ten niki niate mboten enten niat kesekten, mboten niat napa-napa kecuali pecah dalam keadaan husnul khotimah. Lek jamaah ten mriki niki namung ingkang ditangutaken jamaah niki wau tentang buah kacang ijo. Moko dukun santet iki lek pejah nggih ngoten digorengaken, disangreaken kacang ijo niki wau. Ten lebete kuburan diletakaken kalian sanjang di Al-Fatihah kalian sanjang aja tangi-tangi kon lek kacang ijo iki gorong cupul. Nah, cukup ngoten tok niku lho dongae. Saged niki ilmu makrifatullah niki. Niki ilmu umum tapi nggih niku wau disengit-sengitno krana nggih niku wau pun nggih. Niki ceritane fungsi buah kacang ijo niku wau dateng tiang-tiang ingkang berperilaku jahat termasuk dukun santet niku wau. Mangke malih kula critakaken tentang tolak balake santet. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.